ngene iki wong lanang tak golek penggawean. Isane udah rudur tok. Iya Ci, ayahmu. Lambo Bu. Lah iya, ayahmu isane udah rudur tok. Gak anu penggawean kok senep aku. Suwe-suwe tak uripno bawang kok. Lah iya Bu, aku ya kurang bayar SPP karo rekreasiku. Lah iya mbok sih aku durung dikei pakmu kok. Lah kok dijolne Bu? Ya kita barang tak dijolne. Assalamualaikum, Bu. Bu. Lah iki menungsane teko iki. Bu, gagekno kopi ngono, Bu. Ngawul ndasku pirang-pirang dina ora ngombe kopi. Kopi ae orang belanjani. Anakmu yo yang bayar SPP karo rekreasi. Lah emangnya bayar piro to, Bu, SPP karo rekreasine? Yo mbok Pak iku urusanmu. Nyambut gawe apa ngono kemenangan hasilnya. Walah Bu, dadi awakmu butuh duit tenang ta dino iki tenang. Iki mau duit iki kecil iki mau duit tok iki MM-an iki. Iki lho. Cuma butuh duit mbok belanja setahun gak ngira entek. No. Aku ki butuh duit, duduk godong. Rumah sama aku wedhus ya mbok pakani godong. Ya entalen. Aduh, Wis wali kana. Wong lanang ora tau ngekei duit. Menggata kana. Males aku. yo tak ngale aku. Awasno yo. Ya ini kok sopi desone saiki. Arek padha nyambut gawe adoh kabeh. Biasa grutuk nang warung bareng. Iki mengaku mari teko sawah. Tak kira nek wong sopi ra apa-apa blas. Lho, Det. Oh iya, Let. Iya, Let. Wah, penampilanmu saiki kok kaya wong sukses. Alah, Let, dadi padha ae, Let. Aku mari kerja teko ndi rek gak tau temen suwe. Alah nyingkel Let, wong nyingkel ngarep Malet. Jere kabar nang luar negeri awakmu. Alah kembangan lambe, Let. Aku sing genah no, mosok lu nang luar negeri kok nyingkal. Alah, Let. Niki yo trimo tiki kembang lambe tok, Let. Ini acara apa ke luar negeri kok mulai? Niki yo pengen sambang wong Malet. Yo aku karo pengen ro kabar arek piye. Lah saiki kabare Jon piye saiki, Let? Rapi bocahe. Alah bocah lagi dingi sore muyo Cik digocelno ngono reko-reko rapi. Nyatane lho ndek anak siji wedok gedhe pisan anak wisan. Piye le gawe? Paling dasi ditutulno tok terus dadi. Anggrek dan sumpah tenan dino iki mang reko-reko mulih takon godhokno kopi malah dipadu bojo. Asu tenan kok partai. Lah iku bocah iku. Duh. Awakmu Let. Piye kabare? Sehat-sehat. Bondet piye, Det? Api Wah, lagi mau dengar cowok aku dok gini jenanya tenan urip dino iki mang. Aku mari teko sawah, mari banyu. Aku tak turus aku. Dah ngawul saya sumpah tenan nek dino iki aku. Duh. jane am kono apa ya, Jon? Apa am desu dah? Duh, madesu ki opo, Det? Masa depan sore, Bos. Alalan, Det, aku dino iki jan sumpah tenan dan stres aku. Ya kemang aku reko-reko mulih njaluk kopi. Ora digodhogno bojoku malah dipaidu. Gara-gara iki mang apa? Bojoku ki gak tau tak blonjo. Wah, bayar sekolah anakku ya ngono, ora tak bayari. Emang aku tas mulih tukaran karo bojoku gara-gara ora ada duit gak bayar rekreasi anakku gimana. Terus piye iki solusine jan sumpah tenan aku dino iki. Salah iku rabi, wong arek Cik pentil cilik dingi sore. Reko-reko bareng rabi. Lho. Aja ngenyek kowe, Det. Bener aku cilik tapi ngene aku gede wah. Padahal iku kasiate. Yo percaya lek ontong gede ya ini. Det, gak usah guyon. Aku arep takok serius iki. Jare awakmu mari mulai kerja kok merantau, jelas dekmu akeh. Mbak aku sile ono duit, Det, 10 juta iki no. Aku kok nek mulai gak nggo duit, Det. Jelas dilabrakne karo bojoku. Iso sedusir kon minggat aku. Untung-untung aku iso mulai wong kono kene apa? Lah mosok Det awakmu kerja nang luar negeri gak oleh duit belas sih. Lah kowe ndek kono kerja apa terusan masuk leles utis? Kene apa-apa kono.
Alah, usah geger, mau telu iki padha kirene. Biar.